Iki ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik, ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara wereku Dara. Ngopo kaya ban kembos? Wereku Dara ini arep omong mesti. Wah. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Ngono njeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Onto sinduk. Wah, tutuk modar. Anak gulana onto sinduk. Ya. Aku atur ki bekti atur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak De, jagat diobati jagat pangestu karo. Uwarku Dara. Uwarku Dara. Uwarku Dara. Oh. Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane umat. Gathuk. Piye? Gathuk. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok tutupono? Tutuka. Dong aturaken bekti kula Kunjawa Gatotkaca tak kandha. Pangestune wakmu Mandura tampanono. Kula mendika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Ja bagus. Gatotkaca. Tak kandha. Pangestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Darane gagal. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wangmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawur gawar ngawur. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. O Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Lho nggih, Yai. Sakarang kok bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu Darmakusuma. Asor masganipun paduka Yai sampun kula tampi kaya bombong Yai Prabu kadang kula ing Amarta. Koko Prabu, kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Daturya Praja ing Amarta dinten sakmangke menika Koko Prabu. Yai sampun boten kirang prayogi biswanipun Rakanta ing Dwarawati wonten ing Praja Ngamarta titi kanggan sakmangke menika Yai. Koko Prabu kasinggihan mekaten miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka rayi para ing Ngamarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayah jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos manehipun ing Raka Mandura, dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yai Prabu ing Amarta. Sawanipun ing Raka Mandura tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Durga mendhak kala sirna.
namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kas kecakna pinarak ingkang langkung sekeca wonten ing Praja Ngamarta kawula nuk sampun mboten kirang margi pisawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yai Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas ora kudara. Siadur bekti kawan pun Kakang wis dak tampa kanthi bombong. Penggalianipun Kakang ora ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayoga nugun mulenggah Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru Baladewa kakangku kadangipun Kakang Yayi Werkudara iya siadiatur bekti lawan pun Kakang wis tak tampa kanthi lega-legawaning penggalipun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat pangestuning Kresna kakangku lan Baladewa kakangku amawahana kasantosaning lahir batinku Kresna lan Baladewa kakangku ora kudara kadangipun Kakang ya Dimas Haryasena ya kaya prayoga aturing siading Mandura lawan pun Kakang Mandura Koko Prabu nadan ngraying mantu kula pun Arjuna kula ngaturang sembah pangabekti kula kunjuk ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana nekula Sedewa ya kembar wis tak tampa silatur bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana pinten tangsen kula pun dinggo jimat maripin dayana ing kasantosan kula notno kula pun dinggo jimat maripin dayana ing kasantosan mugi kasekecakmu pinarak ing langkung sekeca Koko Prabu iya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaning nata Ndarawati ning Praja Ngamarta ya nekula Sedewa kaya wis prayoga sowanku ana ing ngersaning kadangmu Yai Prabu Darmaji Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayeng Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati bilerike lenggan sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kinarya tandha bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu ing Mandura Yayi kadang kula nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun kadidene kejugurkan Wukir Sari Ndarawati namung semanten tata paca ning kaprajan ing mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwaraka kono menapa Yayi pangraosipun ing Raka ing Ndarawati pendak-pendak kula katimbalan sowan miwah menawi kula sowan wonten negari ing Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda kados kula menika wangsul wonten negari Ndarawati mila sampun ngantos dipun benten-bentenaken mangsa kala benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa wonten wekdal ing Kamirunggan nedya tetinju dhateng negari Ndarawati kaecalna jiga lawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ngamarta utawi Ndarawati kampo kados dene negari Ngamarta kalih kali ngatunggal ing boten saged pinisahaken Yai Prabu Darmaji Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah ingkang Raka ing mandura-mandura ugi kula menawi dados paseksan antawisipun Ndarawati lan Ngamarta menika boten saged dipun pisahaken mila boten wonten awonipun menawi tiganipun ngemor menika Mandura mila antawisipun Ngamarta Ndarawati lan Mandura menika boten saged pinisahaken Yayi sawanipun ingkang Raka ing Mandura nderekaken jengkaripun kadang kula Yai Prabu Ndarawati ing nedya sowan dhateng negari Ngamarta malah sak mangke gandeng sampun mapan wonten ing Datulaya kepasang Yogya katuju ing Inu dene para Pandhawa nedeng nanwontenaken pasewakan madyaning Datulaya negari Ngamarta dumunten sak mangke kula atur yang nampi dhateng sabda pangandikanipun kadang kula Yai Prabu Kresna ingkang saking menika Koko Prabu kepareng daya-daya kula cemadung dawuh
menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para kadang sentana Koko Prabu monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndorowati Yayi kula wonten timbalan malih-malih menapa sawanipun ing Raka Ndorowati ing sepisan tetinju dhateng yuwananipun kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndorowati yen aswantes netepi kewajiban ing ngangka kalih sawanipun ing Raka Ndorowati wonten Praja Ngamarta mriki mboten sanes kejawi namung anggen kula nyuwun dhateng Paduka Kyai Prabu kepareng paring kawelasan dhateng Raka Ndorowati menapa to dasaripun dene kula nyuwun kawelasan krana menawi tanpa pambiyantunipun para Pandhawa satemah dinten sakmangke negari Ndorowati badhe lebur tumpur tanpa dadi Kyai Prabu Darmaji mila sawanipun Raka Ndorowati dinten sakmangke namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng pring kadang-kadang kula para Pandhawa supados birat penandang ing sinandang wonten ing Praja Ndwaraka Kyai Prabu Darmaji ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu Paduka minangka dados surya pepajaring para Pandhawa Paduka minangka dados panuntuning para Pandhawa tetela mekaten ya sing pangandika Paduka nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa Yayi apan mekaten ing kedah kelampah jernyatanipun menawi boten para Pandhawa ingkang suka pitulungan dhateng Raka Ndorowati tan mandhe samangke Paduka Kyai Prabu badhe mentala nyumurupi leburing Praja Ndorowati krana saking menapa dene Paduka paring dawuh mekaten Yayi mugi dados ing kawuningan sampun wonten 3 candra tanglengan ing dinten sakmangke menika negari Ndorowati kados nampi welaking Jawata kathah para kawula nginjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang ngen kula ngrawuhaken para brahmana winasis sewa sugata miyang para nipuna supados nambak rengkaning praja parandene katindaken gagar wigar tanantuk karya mangsa kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang Raka nglampahi prihatos wancinipun anggara kasih kula sarenalite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbat wonten ing madyaning alam pasumenan kula nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati nuwun mapunten mboten nampi aku lara bar bapisan dhateng ngaturipun Hyai Kresna babar pisan mboten nalika semanten kagat raos manahipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi sowanipun kadang kula ing Ndorowati sareng kula dangu menapa to sababipun Hyai Kresna teka sowan dhateng negari Mandura kanthi pegat-pegat aturipun Hyai Prabu Kresna piyambakipun matur dhateng Raka ing Mandura supados sakmangke ing Raka andheraken sowanipun kadang kula Hyai Prabu Ndorowati dhateng negari Ngamarta kinarya saksi tama badhe aturipun Hyai Kresna ingkang tunduk Paduka Hyai Prabu Samiyaji sanget boten kinten menawi negari Ndwarawati ketaman pagebluk ingkang madal sairing usada Yayi mboten nama kula badhe ngetingalkan labatanipun Hyai Kresna babar pisan mboten nama kula badhe menika ngetok-ngetokaken labuhanipun Hyai Prabu Kresna menika babar pisan mboten namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nika nampi pepeteng Hyai Prabu Ndorowati ing saged madangaken Pandhawa nampi ribet Hyai Prabu Ndorowati ing saged ngudari ribet menika kala wau mila sampun sakrepipun menawi Paduka Kyai Prabu tumunten suka sabiyantu dhateng kadang kula Hyai Prabu Kresna Koko Prabu wonten dawuh ing kanyatanipun Pandhawa mboten badhe selak namung gandeng Pandhawa menika gangsal cacahipun menawi kepareng sakmangke Paduka Kanjeng Koko Prabu suka paring dawuh tumunten ingkang rayi Ngamarta saged badhe sabiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Koko Prabu Kresna wonten paring dawuh kula sasangga runggi ora usah tida-tida penggaling Hyai Prabu Ndorowati itu muli aturna apa ingkang mbok perlokake lan apa ingkang mbok
bakal mbok gunakake kinarya maluyakake Projeng Ndrawati. Matur marang Prabu Darmaji. Siadi wis kalilan Purbawasesa. Koko Prabu ngestaken dawuh. Ya, Yayi. Wale-wale menapa? Negari Ndrawati ing Taman Pegebluk menika kala wau saged maluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu inggih menika kula nuwun sewu. Maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Badhe kula boyong dhateng negari Ndrawati kinarya tumbal wadaling praja. Yayi Prabu, susanget panyuwunipun kula ing Ndrawati gandeng kula mangertos bilih pustaka Jamus Lima Sada menika daya piyandeling para Pandhawa. Piyam menika kekiyatanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa. Namung menapa inggih paduka badhe mentala nyumurupi rubuhing Projeng Ndrawati ingkang kanyatanipun rinten pantraning dalu nata Ndrawati menika boten kendhat tansah netepi dhateng kewajiban kula minangka dados panuntuning kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu wonten timbalan menawi dipun kemarangaken kula badhe tetarusan lan kadang-kadang kula jenyatanipun kula boten nggadhahi Purbawasesa tumrap pusaka pustaka Jamus Lima Sada krana menika boten kula ingkang handarbeni nanging kadang kula Pandhawa gangsal cacahipun ugi nggadhahi Purbawasesa sami kaliyan ingkang rayi ngamarta tumrap pusaka Jamus Lima Sada menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning siadi kepiye Dimas? Yen pancen Ndrawati kudu ditumbali nganggo pusaka tumrap Werkudara penemuku ngene Pandhawa isa kaya ngene sega panuntuning Kresna kakangku Pandhawa isa mukti mulya ento dikerta aji nggone Pandhawa bakal males kabecianing Ratu Ndrawati tak kira ora bakal bisa dikerta aji nganggo akeh brana pijes mula tumrap Werkudara upama kudu ngamarta ingkang rubuh upama kudu Pandhawa ingkang sirna nanging Ndrawati wilujeng niskala tumrap aku ikhlas. Werkudara mengkono penemuning siadi. Ya Arjuna kula neng paring adhawu siadi darbe penemu apa Koko Prabu menawi tela menika dipun betaken dening Koko Prabu Ndrawati monggo kula aturi maringaken babagan perkawis para Pandhawa sak mangke gampil ing langkung prayogi netepi dhateng kewajibanipun para Pandhawa ingkang sampun dipun utus dening para Jawata kinarya tetulung dhateng sak pepadaning gesang wonten ing jagat raya menika. Koko Prabu kadangku panengah ya becik apa kang sira aturake kelawan pun Kakang. Koko Prabu kasinggihan mekaten nakula mboten badhe gadah atur ing kathah namung jumurung dhateng kersanipun kadang-kadang kula sepuh dayanipun Kakang Mas Yodiwati Kakang Mas Panengah kula ndereke mawon Koko Prabu. Sadiwa nuwun maring adhawuh siadi ingkang adat sabene darbe atur ingkang langkung prayoga maradagi matur marang pun Kakang dipun paringaken Koko Prabu. Iya ndak keparengake Dimas ing Kakang Mas Panengah kono kula nggadhahi pemanggih piyambak Koko Prabu penemuning siadi kepiye Dimas maradagi aturna marang pun Kakang kula nuwun sewu ingkang sepisan ngengi babakan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Koko Prabu kedah inget Koko Prabu kedah emut bilih pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menika mboten kok panggesanganipun para Pandhawa piyambak menika babar pisan mboten nanging sedaya para kawula sak negari Ngamarta menika ngeyup dhateng pangawaosipun pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mila menawi negari menika kecalan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada tan wande badhe kathah sangganing para kawula ingkang gesangipun satemah nandhang kacintrakan agengipun badhe wonten inggih menika lelampaning kang gegirising tumandu wonten negari Ngamarta. Mila Koko Prabu menawi paduka badhe maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menika dhateng sinten kemawon menika kedah dipun taliti langkung hormati dipun gelar tuwun dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Sedewa kula maring adhawuh nanging kang ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndrawati mongko bakal digunakake kinarya nambak welaking jagat ing tumandu ana ing Projeng Ndrawati. Apa kaya ngono kuwi ora jeneng tetulung marang sak pepadane. Kula nuwun sewu menawa paduka badhe ngikhlasaken negari Ndrawati reja mulya ayem tentrem nanging paduka kecaran pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada wekasan nyengsarakaken sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Kula nuwun pangapunten lho.
Mboten ateges kula menika badhe nyentulani rembakipun Koko Prabu Ndrawati menika babar pisan mboten jer menika kadang kula werda ing mesinipun kula tansah ngestu padha. Nanging kula nuwun sewu, saenipun sakmenika ngaten kemawon. Negari Ndrawati dipun taliti langkung permati lang rumiyin. Dipun titip reksa. Menawi saestu negari Ndrawati menika taman pegebluk, monggo anggenipun paduka badhe marengaken pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sodo. Nanging paduka negaken kathahing para kawula negari Ngamarta, angka sepisan angka kalih. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu badhe negaken negari Ngamarta menika rebah. Lajeng aginanipun menapa Pandhawa anggenipun namangun negari Ngamarta tuwin dados pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Menawi paduka ngiklasaken pejahipun para kawula, nanging paduka ngawrataken dhateng kawontenan negari Ndrawati. Kula nyuwun pamunten. Narendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negara menika wonten pundhaking Narendra. Dados menawi paduka Kanjeng Koko Prabu menika awrat kadang sepuh kula nuwun sewu. Tegesipun paduka menika sampun negaken dhateng kawula sak negari Ngamarta. Menika tumrap kula mboten adil, tumrap kula mboten satrepipun paduka menika ndawahaken pangandikan maringaken ngambil wujuding pustaka Jamus Lima Sodo dhateng Koko Prabu Ndrawati. Sedewa, wonten dawuh Gusti to, petungan sing kanthi permati. Kyai Prabu Ndrawati sowan ning Projeng Ngamarta iki wigatine ming bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sodo. Kinarya tumbal wadari Projeng Ndrawati. Merga kanan Ndrawati ke taman pegebluk, akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning mati, sore lara esuk ketiwasan. Bisane waluya nirmala teng Majati ento timbalan pustaka Jamus Lima Sodo. Lah kok pusaka ora mbok wenehake ora mbok paringake marang Kyai Prabu Ndrawati karepmu piye? Kula nyuwun pamunten. Menawi pusaka menika dumugi wonten negari Ndrawati, Koko Prabu tumunten negari Ndrawati Reja Mulya ical pageblukipun. Nanging kula nuwun sewu, tembung dienggo tumbal menika kula nuwun sewu lho. Menika apik-apike ming dipendhem menapa inggih jamak limrahipun ing atasipun pusaka menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta. Kok namung badhe dipun dadosaken tumbal wonten negari Ndrawati tumunten sakmangke pusaka mboten wangsul malih. Ing mekaten negari Ngamarta badhe remuk rempuh dados bubuk. Kula ingkang boten ngiklasaken lan kula ingkang badhe anggon-deli pusaka menika. Gusti. Yen ngono sing dadi palang Kyai Prabu Ndrawati iki Sedewa. Nuwun pamunten, kula mboten dados palang. Kula namung matur sanipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, saenipun negari Ndrawati menika dipun teliti rumiyin. Menapa inggih? Ketaman pegebluk menapa mboten? Lah, nek tembungmu sing kaya ngono mau cetha, yen to kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati, mboten perkawis pitados. Nuwun sewu lho. Namung sak menika saenipun dipun teliti. Mergi sak menika nuwun sewu mboten kula menika badhe wonten lan Koko Prabu Ndrawati. Menika mboten. Sak mangke menika kathah wong ngapus-apus, ngaku sedulur ning satenane mungsuh, ngaku kanca ning tega nyuduk saka mburi menika kathah sanget. Mila kula nuwun sewu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sodo, kula nyuwun pamunten menawi kelilan kula badhe nitik rumiyin wonten negari Ndrawati. Wah, yen ngono cetha banget yen to kowe iki niwake marang Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati? Mbok sengko Kyai Prabu Ndrawati iki panjal maning musuh. Kula mboten matur mekaten, namung dipun parangaken kula menika cubriya dhateng sinten kemawon. Kedung jero iso dijajaki ning nuwun sewu, atine menungsa sapa sing ngerti. Kula nuwun pantun lho menika. Dewa, wonten dawuh. Wah. Derweteh ya bedan sewu nepu pategalan. Ndrawili kaya grojokan ucapmu Sedewa. Wonten dawuh Mas. Aku Janaka Nekula mbarep wis padha sarujuk menehake pustaka Jamus Lima Sodo marang Kresna kakangku. Lah kok dadi kowe kaya wong bocah pinter dhewe ngantaraning para Pandhawa. Kowe kaya wong sing ngerti marang kahanan sing durung kelakon. Kepinter kemewat ucapmu kaya wong regem jimat kaya wani dilat Wesi Abang. Kowe iki ming bayi wingi sore kowe enom dhewe ana ing negara Ngamarta. Perangan Pandhawa sing enom dhewe ning bola-bali mesti kowe gawe kisra, bola-bali mesti gawe geger. Kula nyuwun pamunten Mas, kula mboten badhe damel kisra. Kula mboten damel geger, namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sepuh. Wong gerang-gerang kok dimut iki piye? Kowe iki bola-bali mesti kaya ngono lho, Sedewa. Kowe iki mesti nyentulani lembaga Kyai Prabu Ndrawati. Kowe ping pira nyentulani lembuke Nata Mantra Prabu Baladewa? Kowe iki ora rumangsani nom dhewe, ning rumangsa kaya wong pinter dhewe. Wah, Sedewa, wonten dawuh.
ora sandadakake gunem sing tanpa guna. Saiki tak jaluk ucapmu. Inggih, kula kadawan menapa? Tak dangu. Kakang Mas badhe dangu menapa? Pustaka Jamus ki masa digawa Kresna kakangku. Entuk ora? Inggih. Inggih. Inggih piye? Inggih nyuwun pangapunten menawi sedaya maringaken. Nuwun pangapunten kula mboten ah Mas. Wah, mboten piye? Kula mboten ikhlas. Lah, kuwi tegese kowe dadi peparange Nyai Prabu Ndorowati. Yen kowe dadi peparange Nyai Prabu Ndorowati tegese kowe ora nitek marang kabejane Nyai Prabu Ndorowati. Wong sing ora tau ngerti marang kabejane liyan kuwi mung kowe Sedewa. Wis ping pira Pandhawa diewangi karo Kresna? Pandhawa dipadhangake, Pandhawa dituntun karo Kresna kakangku. Ming nyilih Pustaka Jamus ki masa dawa cangkemmu cerewet. Nah, cangkeme cerewet senengane. Bayi wingi sore seneng. Kok ora bumeni ngendika napa? Aku nek nesu ora cetha, ora cetha. Awong Werkudara. Nggih. Lah kok dadi Siadi malah mentala nundung kelawan Sedewa. Jer nyatane kuwi kadangmu, kuwi adimu dhewe. Wah, ilang-ilangan nduk siji. Tinimbang aku dadi wong tuwa dipaidu karo adi. Kadang taruna ora pisan ora pindho Sedewa mesti nyentulani rembuke wong gerang-gerang. Yen dinengke ndak gembelo sirahe gleleng pacahe. Wis ben minggat yo ben. Dimas yen ngono Pandhawa kurang siji, Pandhawa godhang. Pandhawa ora jangkep 5. Wah, monggo golek cah-cah kuwi. Cacah sapa Werkudara kok cacah? Nggo ganep para Pandhawa. Nekula Waraku mesti takon minggat. Aja Janaka. Kowe paidu karo aku karo kakangku, mesti wis ben nek ngono wae. aneh kowe. Wah, Ora takon minggat. ora wani. Ora wani, ora wani. Yayi. Samangke ngaten kemawon. Gandeng lampan menika tok sumberipun saking Ngraka Indrawati. Mila menawi paduka Nyai Prabu tumunten maringaken pustaka Jamus Klima Sada dhateng Ngraka Indraka. Pusaka tumuli badhe kula tampi. Sasampunipun kula nampi pusaka, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndrawati. Menawi negara Ndrawati sampun ketingal padhang, pusaka kula kunduraken kula ingkang upaya kadang kula Sedewa. Badhe kula ripis pados wangsul dhateng Garing Ngamarta. Koko Prabu, pangandika Maduka dipun mirengaken sandya para Punggawa Nayaka sak negari Ngamarta. Mila sampun lincak menapa ingkang sampun Maduka ngendikaaken, kula mboten badhe atur dura dhateng Maduka Kyai Prabu Darmakusuma. Dipun sekseni para kadang Pandhawa ing sami lenggah wonten negari Ngamarta tuwin para Nayaka Punggawa. Menawi Ndrawati sampun ketingal padhang, tumunten kula badhe angupaya wonten pundi denengipun kadang kula ragil. Koko Prabu menawi tetula mekaten Werkudara Janaka nekula seksenana Dimas Pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake marang Koko Prabu Ndrawati kinarya tumbal wadaling raja. Duh, bareng kakangku aku minggari manut Koko Prabu kula semanggaken. Sabanjure Nyai Prabu Ndrawati apa tumriko ndur marang Raja Indrawati. Kasinggihan Koko Prabu. Lah kusipun Kakang terus piye? Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing mriki. Nuwun sewu mboten ateges kula menika kirang tata krami dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging Paduka kula agem kinarya tanggelan. Lho, tanggungan piye? Sampun ngantos samangke kula menika kininten atur dura dhateng Nyai Prabu Darmakusuma. Sasampunipun negari Ndrawati menika ketingal padhang, tumunten kula wangsul dhateng Praja Ngamarta sesarengan ngupaya wonten pundi dunungipun kadang kula ragil. Ngono Kresna. Inggih. Yo, Yen pancen kaya ngono pun Kakang mungkari manut. Yayi tumuli kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit. Menika kadidene sowanipun Petruk Kantong Bolong Sumawana Bagong. ladal. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu mara. Mesinipun Petruk sowan menika tartemtu wonten wigatos. Badhe dipun aturaken Paduka Prabu Darma Aji. Ing mekaten tumunten timbal ana Petruk wigatosipun menapa? Menapa saking pribadinipun Petruk piyambak menapa dipun utus dening tiyang sepuhipun inggih menika pun Kakang Semar. Yayi tumuli katimbalana ing Ngraka Nedya ngangluaken jangga niringaken karna midhangetaken ingkang tetira sabda pangandika Paduka. Koko Prabu kasinggihan mekaten
Petruk kantong bolong Rarjo sapraptamu Ponokawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dimawaing tawang tuwang linepatno ing tulak manu sewu kalapatan diagung pangasama paduka menawi wonten kiranging tata krami anggen kula sowan ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga mangabekti kula katur sinuwun nyaya Petruk kantong bolong ndak tampa pangestuning sun tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan prayoga nunggunmu ngadhep ngarsaning sun sampun boten kirang prayogi sinuwun Ponokawan Bagong padha Rarja sapraptanira berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma winantu ing suka basuki sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandhang padha paduka Gusti kula Sang Nata nyaya Bagong pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan diprayogakno anggonmu sowan Bagong sampun boten kirang prayoga pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya Petruk pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan Bagong padha Raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula nggeden ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripin dayana ing kasantosan Petruk slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjuk Bagong slamet tekamu wilujeng bekti kula katur Den ya tak tampa prayogakno ngene padha ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi nun inggih sampun boten kirang prayogi Ponokawan padha Rarja sapraptamu Petruk lan Bagong pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk prayogakno Ponokawan nun inggih mboten kirang prayogi nun inggih mboten kirang prayogi Ponokawan sakarone padha Rarja sapraptamu wilujeng bekti kula katur Ndara iya pangestuku tampanana nun inggih Bagong padha Rarja pangestunipun Ndara anu nekula bekti kula kunjuk iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat terus kok kaya kurang siji ya mbok menawa ora mangkat ora sowan mesti ana bab sing wigati wis ora kuwi dudu perkarane awake dhewe wong awake dhewe ki ming batur awake dhewe ki ming Ponokawan ana priyagung sing ora tindak sowan ngersane Sun Prabu Darma Kusuma ki mbok menawa ana bab sing wigati mula iki ora usah dadak dadi pikirane awake dhewe sing bakal awake dhewe diutus bapak sowan ing negara Ngamarta siap 87 86 ngawur urung kok wis 87 denggonmu kelahiranmu Ponokawan wonten dawuh sinuwun ana wigati apa Ponokawan ora gage matur marang panjenengan ingsun kepareng munjatun sapa paduka Gusti kula Sanata menawi wonten lepatipun ingkang putra Anabdi Petruk nyuwun pangapunten iya Petruk ora dadi ngopo nun inggih kepareng radi maju anggen kula ngabiyantara sinuwun iya Petruk ndak keparengake dong bolo kena ngopo kowe teka tumuli nangis ana ing ngarepanku Petruk kantong bolo ngopo sumangesane Kalendra kok tumuli kowe ndungkluk lohmu netes ana ing jlambrah kowe nangis Petruk nangis oh yang ngene kok madang ini iya nangis lah nangis sebabnya apa matur ana abdi sowan ngersane Kalendra nedeng sini kok nangis karo piye iya mboten kuat ngraosaken lampahan sing sumadang wonten ing Karang Kadempel Petruk eneng apa mugi dados ning kawuningan sinuwun sewu mugi dados ning kawuningan bilih dinten semangkene ya bapak niku gerah enten isih dakduk-dakduk ning pun boten purun omong mripate ming menteleng ngemu banyu sajak nangis lha nyawang bapak niku wis kaya kunarpa kula sedih kula matur sanipun sinuwun Prabu
Puntadewa mugi andadosna ing kawuningan. Langsung wae terus. Langsung piye? Sawanipun kula kalih Petruk nyuwun sumbangan. Ngagem resake Bapak. Niku Bapak kudu cek darah. Ya, Tru. Oh, apa? Heeh. Kowe iki ora melu mresake kok. Sing mresake aku wingi tak becake. Terus dokter ngendika apa? Bapak kudu cek darah. Oh. Cuci otak. Waduh. Cuci ginjal. Sing terakhir Bapak kudu cek son. Pamit mati kok seneng. Weh, entuk warisan lho Pak dhewe. Warisan kok diame-ame. Warisan ki aja sok diame-ame. Bocah ki nek ngame-ame warisan iki bocah sing ora gelem tumandang karya, bocah sing ora iso berusaha. Oh, marem-mareme iki nek yasa dhewe, gawe dhewe, utawa tuku dhewe, marem-mareme. Ora kok mung ame-ame warisane wong tuwa. Ora. Nek bapak mati piye ayo? Ayo mendem. Oh, lah iya. Nek terus nasibmu piye? Biasa iki aku. Aku ora tau gagas piye-piye kok. Ah sing jeneng wong urip ning alam donya ora mung ngenteni to, Tru. Antri. Tak kira Semar ya wis wancine. Awak dhewe wis ora perlu nangis. Wong Semar iki ya wis kerekoso uripe. Wis ketuan. Ambegane mengkis-mengkis. Bendina pil wae. Nganti pil kabeh barang dombe. Mung mergo ben sehat. Apa ngono kuwi ora ngrusak raga? Ngono. Nek wis pancen bapak iki dipestheke lara iki engko terus sirna margalayu utawa gugur. Awak dhewe iki rasa perlu sedih. Justru kowe karo aku ki sing neruske amal ibadahe bapak. Ngono nek amalku pedhot, kowe sing wajib nyambung. Ngono kuwi. Bapak dadi pamomong, kowe karo aku ya kudu dadi neruske dadi pamomong. Bapak dadi guru, kowe karo aku ya kudu neruske dadi guru. Bapak ki dadi seniman, kowe karo aku ya kudu neruske dadi seniman. Aja nganti pedhot amale bapak. Ngono ora kok ditangisi. Bapak ki nek saya tuwa saya merkoso. Sesuk kowe dadak nukoke kursi roda. Ayo. Modar saiki mongko larang. Didol ndasmu iki, Pak. Kowe tak tendang piye? Hah? Karo kakane kok ndas-ndas ki. Ha kowe kandhane ngayal senengane ra. Mboyo santai. Nek pancen dipestheke saiki matur Ndara Puntadewa, nek Ndara Puntadewa kersa rawuh, dinteni nang Karang Kadempel sinambi nunggu bapak. Ngono. Lese jam pira? Mula nek kok bapak ki isih iso nganu, apa isih iso bergerak, kowe golek mangsi, jempole bapak dikai mangsi terus engko awak dhewe sing nulis surat dhewe, Petruk bagiane semene, Garing bagiane semene, Bagome, terus dicap nggo jempole Semar. Cuk, wis sah milik kita. Kita foya-foya. Anak apa ya? Anake Semar. Masamu anake sapa? Ha iya ning ya kowe kebangetan ora. Rasa ditangisi, wis men ra apa-apa. Ora mung Semar. Kowe iso ya ngono to. Kowe iso nek tuwa saya tuwa ya lara. Anakmu ya do nangisi kowe. Aku ya ngono. Aku iso saya tuwa ya lara. Lho, dalane wong dipundhut karo sing gawe urip ki dhewe-dhewe. Lho, Semar diparingi lara terus kok malaikat tekan jabut Semar. Wis awak dhewe ora iso nggondeli bakal nguliak malaikat. Ha. Mbok nganggo pikiran terus ngomong. Sik aku tak matur sinuwun Puntadewa iki kersane piye? Kersa rawuh ning Karang Kadempel apa ora? Petruk dalem upama Pandhawa sowan ning Karang Kadempel, Pandhawa ora ganek. Kok iso? Iya Petruk krana Sedewa dina iki murca. Lho. Ndara Sedewa murca? Iya Petruk. Murcane sebab apa? Mergi menapa? Murcane Sedewa merga nggondeli pustaka Jamus Kelima Sada nggone bakal ndak caosake marang Koko Prabu Ndarawati. Lho, mangke Sinung Prabu Ndarawati mboten legaten iki kok. Nembe wae jengwan gotang loro ora bisa mbaya pustaka Jamus Kelima Sada lan Sedewa ya ora ana. Waduh, Gong. Mati tenan Semar. Ya wis ayo mulih tuku peti sisan.
Kowe kok bingung tak ngapa to? Gawe santai lho. Gawe santai lho. Waduh gayane kok logatmu iki lho. Lho ya apa sih? Nyapa terus nyapa. Nyapa amplong modar ora. Kok iso diastos Ndorowati? Ya mergo Ndorowati ke Taman Pegebluk. Terus ceritane pripun? Pustaka Jamus Limasada tak paringake marang Koko Prabu Ndorowati Werkudara sarujuk Janaka sarujuk nek kula ya mathuk nanging Sedewa ingkang darbi atur Sedewa dhewe ingkang ora sarujuk marang karsaku nggone nyaosake Pustaka Jamus Limasada. Terus dadi dukane pepundhenmu bendaramu Jodipati Ndara Werkudara. Iya. Terus Sedewa didukani ndaramu Werkudara apa dene ndaramu Mandura Koko Prabu Baladewa ora kuat ngambek murkaning ati ndaramu Jodipati wekasan kawiyos pengendikane Sedewa ditundhung minggat dening ndaramu Werkudara Petra Jaja mungkap lirik netap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidup nyomangolon saka wadanane rombranang ngapa ya Truk menengo saling perkara iki kok dadi kaya ngono kelakuane ngendelke le gagah ngendelke le rasa ngendelke sentosa. Kok mentolo karo dulure dhewe. Ing mesine Ndara Sedewa iki dadi jangkeping Pandhawa sowan ning Karang Kadempel. Ning kok mergo saka nuruti karo mubal babaling nepsu. Ora gagas kuwi kulawargane, ora gagas kuwi adine. Kok wani nundung karo Ndaraku Sedewa. Petruk, kowe iki ngopo? Sik, sirah sampean ngaling-alingi kok. Lho, kowe iki nesu sapa? Ndara Werkudara. Kok mandeng aku? Nuwun sewu, mestakane ngaling-alingi. Rada medun. Wah, edan. Nah, ngono. Oh, keduwuren. Sok dikepras gundulmu atos. Petruk ngopo? Sampeyan ora mangsa salah. Sampeyan ora mangsa keliru, ya. Aku klerune nggo napa? Luputku nggo endi? Sampeyan nundung Ndara Sedewa. Dasarmu apa sampeyan nundung Ndara Sedewa? Mergo Sedewa ora manut karo aku. Apa kabeh kulawarga kudu manut karo sampeyan? Apa sampeyan ki rumangsa bener dhewe, ya? Eling, Mas. Bener menika werna telu. Benere dhewe, bener bebrayan, benere sing gawe jagat. Benere dhewe niku tumrap sampeyan bener, tumrap wong liya ora bener. Benere bebrayan niku saiki iya, sesuk ora, saiki ora, sesuk iya. Niku owah gingsir. Bener sejati niku bener sing gawe urip. Mula aja sok benerke awake dhewe. Ning ngitungan bener ora tumrape wong liya. Ndara Sedewa niku adimu, tur niku beda ibu karo sampeyan. Wajibe nek beda ibu karo sampeyan, sampeyan niku ngayomi karo adimu ku alon. Tresnanara ngungkuli adimu dhewe. Kok njur seneng-menang. Sedewa, minggat, ngoten to, Pak? Wah, ora bawe-bawe. Iki kula mensurna niki. Kelengkapaning kok kata-katamu kok meneng wae iki. Kompliting Pandhawa niku dumunung tanggung jawab ana Petruk, ana Bagong, ana Gareng, ana Semar. Nek Pandhawa gotang niku sing diseneni karo dewa niku Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Mergo ora iso ngreksa marang para Pandhawa. Monggo niki dibutuhke karo bapak. Pandhawa niku dibutuhke karo bapak ora rawuh teng Karang Kadempel. Sampeyan undung Ndara Sedewa, mula nganti Pandhawa menjang kepapat. Nek Pandhawa ora komplit, ora kelakon sowan teng Karang Kadempel. Bapak sedo, tegese sing dadi jalaran sedane bapak sampeyan. Wah, kurang ngerti apa-apa. Lho, mbok dipersake mripate. Rek. Ora ngerti apa-apa piye? Nuwun sewu lho, sing dadi jalaran sampeyan. Ah, ora ngerti kenthang ibuning lelakone bapakmu. Bapakku lara. Isane mari Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada. Ndara Sedewa ora ana, Pustaka Jamus Limasada ilang. Digawa Ratu Ndarawati. Tegese bapak pancen disengkake patine karo para Pandhawa. Niki kula ora trima. Ya, Gong. Ini gini. Iki pancen ketoke wis sengaja, Tru. Heeh. Iki pancen wis sengaja gawe cintrakane Bapak Semar. Ndara Sedewa ditundhung karo Ndara Werkudara
Prabu Puntadewa maringke pustaka Jamus Lima Sada karo Prabu Kresna. Ana? Iya. Karepe piye iki? Ki aku nek nesu nguyuh sanggon-gon iki. Ya aja nguyuh sanggon-gon ora. Tiolot apa? Tiolot. Toilet. Tiolot ora. Ngarani kleru kok ora. Heeh. Niki pancen wis disengaja, jelas wis disengaja. Nek carane kaya ngene iki, aku ora trima. Aku ora seneng nek kahanane kaya ngene. Pancen niate ado gawe sengsarane Bapak Semar. Oke, ora masalah. Nek ngono wis ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Tro, tanganmu ngene lho. Ya. Tak nggo mik. Oh ya. Ora do ngelingi lelabuhane Bapak Semar. Muni kok muni. Mula kang sawe aku ora nrimake. Aku ora nrimake diatur ngersane Bapak Semar. Nek Pandhawa ora komplit, ora iso sowane Karang Kajembel. Ndara Sedewa murca, Ndara Sedewa lunga. Sing nundung sapa? Sing nundung Pak Kos. Waduh. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Kakon. Sing nundung Ndara Werkudara. Sing nundung Ndara Werkudara. Mula waktu dina iki Ndara Werkudara karo Prabu Baladewa menjadi terdakwa. Lho. Aku ngapa? Kowe kakane Kresna ta kowe? Kowe kakane Kresna, aku tak takon karo kowe. Darawati ketaman apa goblok apa ora? Lho aku ora ngerti. Sampeyan mriki sebabe dikandhi Prabu Darawati. Kon dadi saksi. Saksi yang mengatakan hal yang tidak nyata mendapat sanksi. Anda kesalahan. Melanggar pasal 521. Pasal piro, Kang? 521. Apa kuwi? Bedak. Makan pitik. Iki kepiye? Ora kepiye-kepiye. Iki kanane kaya ngene iki nang nganti Pandhawa ora tekan Karang Kajembel tak etungi. Pira dhewe wektu pirang dina? Manut sedina rong dina. Iki kula wangsul. Kula bali. Nek nganti tak etungi mengke suruping Sang Hyang Surya manjing wonten ing njodhok sisih kilen munculing Candhi Ayu. Wonten ing antara iso ketingal kuning gemrining kaya kencana sinangling. Nek nganti Pandhawa ora rawuh ning Karang Kajembel terus terang terus Philip. Kula apa kae wangsul teng Karang Kajembel matur karo Bapak. Liwat ngendi kok apike? Hah? Liwat ngendi? Terus kono belok kiri lurus wae. Kaya kertanya. Cakepane ngene iki, lurus kono belok kiri menggo wae ora. Ayo saiki nek ngono bali matur karo Bapak. Andake Bapak Pandhawa rojah receh ora komplit. Permanten ing raying Amarta. Karna Petruk kaliyan Bagong anggenipun matur dhateng Kyai Semar. Pangraos kula kados pepes bayu kang tapis boten gadhahi kekiyatan. Menawi ngantos Kakang Semar wuni ngolampahan ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta tuwin lampahan ingkang sinandhang dening para Pandhawa. Monggo kula apal dhateng watakipun Petruk kaliyan Bagong ajrih kula. Menawi ngantos dipun damel-damel anggenipun matur sedaya kalpatan menika dipun biyukaken dhateng Pandhawa tartemtu Kakang Semar Murina dhateng Pandhawa Koko Prabu. Kok dadi kaya ngene kahanane Werkudara. Wah, aku dhewe ya ora ngerti. Lha kuwi senengane nek nesu adimu terus tok tundung lunga. Lah nek kahanane kaya niki piye? Monggo Kakang Semar butuhake Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kajembel. Sinambi pundi pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Yen perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi iso dijagake, merga Nyai Kresna wis paring dawuh, yen to wis padhang lelakon kang tumanduk nang Praja Ndarawati, pusaka bakal kakundurake. Ning yang Sedewa iki wis kadung minggat. Wis kebacut lunga. Mongko wong lunga kuwi ora dingerteni menyang endi papan pernahe. Ling goleki piye? Sasah goleki. Lho. Nek ora usah digoleki iki mengko ora kelakon sowan ning Karang Kajembel. Nek nganti Kakang Semar banget gone lara, gedene nganti Kakang Semar kuwi sedo. Sapa sing kapitunan? Pandhawa kelangan pamomong. Wah, ladalah suduk gunting tatu loro. Wah,
aku ya ora ngerti nek Petruk arep sowan. Aku ya ora ngerti kabar nek Semar lara. Wah, blojo dibiyuke ning aku. Kaluputane. Kabeh keluputan, Pandhawa kabeh keluputan. Barep ya keluputan. Aku ya salah, Janaka ya kleru, Nekula ya kleru. Yen ngono bener dhewe Sedewa. Wah, mbuh ra caturan. Wah, lah kok dadi kaya ngene? Saiki piye Werkudara? Yen miturut aku ngene wae. Sinambi ngenteni suwane Sedewa sartane pustaka Jamus Klimasada. Petruk karo Bagong dioyak. Sing ngoyak Petruk Bagong sapa? Kowe. Lho kok aku ngopo? Kowe sing lupa to aku. Aku karo kowe Bagong dikon karo Petruk dikon sumene sawetara ning Praja Ngamarta. Sinambi ngenteni ya kuwi Sedewa karo pustaka Jamus Klimasada. Yen wis jangkep, yen wis komplit, tumuli mengko sowan ning Karang Kadempel. Kuwi dalan sing apik. Yen Petruk karo Bagong ora gelem Dipaksa. apa lama ing atase Baladewa kok gelut karo batur-batur kowe kuwi? Aku ya ora sudi. Lho lanjur sapa? Mengko anak-anakku sing bakal tak dawuhi. Aja kuwatir. Mengko Antarja Gatotkaca, Antasena sing bakal tak dawuhi nyandhet lakune Petruk, nyandhet lakune Bagong. Sinambi ngenteni Sedewa apa dene pustaka Jamus Klimasada. Werkudara, penemu ingkang mengkono mau tak kira luwih prayoga. Tegese supaya kabeh mlaku kanthi becik ning aku njaluk ya Dimas. Nggonmu dawuh kelawan anak-anakmu aja nganti nyikara kelawan Petruk lan Bagong. Ora bakal aku dawuh anak-anakku nyikara kelawan Petruk karo Bagong. Sing becik-becik wae itu manjane laku. Ya Dimas Werkudara. Nah itu lho mekaten Yayi. Sampun wonten margi ingkang sae. Tumrun samangke kelilanana ingkang naka madal pasilan. Babar pisan sampun paripurna. Madyan pepanggihan Datulaya Kaka Prabu ingkang Rayi Nedya kundur ngedaton Arjuna wonten maring adawu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton kawula nun marmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Arjuna. Kaya Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nun. ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai ning apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta Wonten dawuh lho. Prakuta Wonten dawuh. kuwi janjane iso iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng ngendi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ngendi? Inggih saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe kuwi tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kudu njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Amarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak kapinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ning guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi. Nggih, mengke kula timbangi. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa waluya nirmala temajati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngesaning Kyai Prabu Darmaji lan peranganing Pandhawa padha jangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayani jujul lan usuli. Sedewa
pamanmu ing Bumira Tawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumira Tawu ya kuwi Sedewa waktu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta lajeng menapa anggenipun Paturuha Prabu ndhawuhaken sanggane para putra kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa dudu perkara kuwi saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Lima Sada diparingake marang Kyai Prabu Kresna tumuli Kyai Prabu Ndrawati jengkar saka negara Ngamarta babak anglayoni jujul lan usuli sowane Petruk karo Bagong tawang tangis tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhak loro monggo wis madal saliring usada tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Rembala Temajati jagel mamulya yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karangkadempel sinambi mung di pustaka Jamus Lima Sada nalika semana Petruk kaget lha kok dadi Pandhawa mingkari papat ora ana sawaning Raden Sedewa Kyai Prabu Darmaji prasaja yen to adikku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara walah dalah Petruk nesu Bagong muring ana negara Ngamarta nguman-uman karo wong atuhamu ya kuwi Werkudara mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karangkadempel aja nganti wadul marang wong tuane dandang dikandhaki kontul kandhake dandang iki mamu wakmu mandra wis sarembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandhet lakune Petruk lan Bagong ning aja mbok pulasara aja kok gawe lara sing baku aja nganti tekan Karangkadempel nganti ngenteni timbuling Sedewa ndak paringi Purbawasesa piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karangkadempel ndak wadul karo gerangane sing ngomong iki instruksi kusike sadurunge aku menyang sadurunge aku ngoyak karo Petruk aku tak matur karo bapak Antasena karo matur apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mingkari papat yo sing lunga pamanmu Sedewa sebabe pamanmu wani karo aku wanine perkara apa wah bocah mendem karo apa aku takon adile wong takon ki diwangsuli aja dunek wong mendem aku takon karo bapak sebabe paman Sedewa tok tunduk lunga pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndorowati paman ora mathuk ora sarujuk terus bapak nesu yo dasare paman ora sarujuk ora mathuk ora iki Antasena apa sik sampean meneng sik iki rembug aku karo bapak ora janjane kowe ki arep apa lho aku nlesih perkara ki ora ming nyarujuki dawuh wong tuwa ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang tak saring ngono ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang wong tuwa sing dawuh aku menyang ning didik iki sik dawuh wong tuwa kuwi apik apa ora lho nyatane apik ki tak tumrap sampeyan aku tak nglesih karo bapak sampeyan meneng sik kapok kowe mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena dengkulmu mlocot oh krungu wae mburiku sound system mergo pamanmu wani karo aku perkarane wani pamanmu ngondeli pustaka Jamus Lima Sada pustaka diparingke Siwa Ndorowati yo kowe ngerti awakmu Ndorowati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta yen nganti mung milih pustaka Jamus Lima Sada kok ora diparingi ngambil karo mbarep kakangku Pandhawa isih Pandhawa Wirak pusaka arep ngopo dienggo tumbal mula Sedewa ora entuk mergo dienggo tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta lan Sedewa duwe penemu yen pusaka kuwi dudu ming kagungane Pandhawa ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta yen gocakan pustaka Jamus Lima Sada kawulane bakal remuk bubuk dadi rempon mula Sedewa nggondeli nggone bakal mbarep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Sada terus bapak nesu yo tantrimane bapak mergo rumangsa diwarani karo Wadi adimu tok tunduk lunga wah iya ning perkara Sedewa ora sanggup gagas terus Sedewa mengko bakal bali dhewe sik mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu
arep ragil ning bapak kudu ngakoni bapak kalah pinter karo Majelis Dewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Kula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakarmu yen kuwi duwe penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mingkari papat mergo sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Larak tenan. Wah, cah mendem gamping. Kaya kowe tobonge. Wah, caidan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir Majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawa-bawaku don aku njaluk pamit, bapa ora gelem goleki Majelis Dewa, aku sing goleki, ora pati-pati bali. Aku nek kahanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipek kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok meh waton disak. Edan mula terus yoso apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Rasa nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkat tok golek ana Petruk karo Bagong. Kendi kene ketemu. Jaan supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu Bali. Lah iki tok berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro ngono iki. Tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya. Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kok sik to? Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku nek nganti kowe digatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung lono bapak. Aku melu lek Sedewa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mongko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu nak dan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu balik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawe nang Padang. Gawe nang Padang ngendikane balik sing dikersake Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pakdi Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu Jangkar Bumi Kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok lek kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora wis kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Ya ya madhep panarul mak apa? Rasa sembrono. Ya.
Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenan isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anak iku nyekel Petruk karo Bagong nek bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener wae nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresno karo Sinuwun Prabu Ndorowati, Siwun Ndorowati. Sampeyan barang ditundung lunga karo ponakan barang mentala. Halo. Iya, Engko tak gawene isin. gawenan isin. Ya, rasa kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak. Wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh ya. Lah Pak Lek, Aku tak lunga. kundur ora? Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Rasa ngapusi lho. Tak siri ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira tahu mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu ora kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dik 400 gawanen sik. Engko balekno 50. Pengedan. Kowe ora mung nglintah jarak ning kowe iki ula. Wis ben ora apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakde ora sangu, Pakde ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo Rek. Iya. Wase aku yang bakal mbabar lakon iki apa Sena? Yo, tak pasrahke Pakde Dewa wis. Ya wis Semar mudar iki. Wis. Pantem mudar kok ora. Karo bapakne kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditunduk karo Ndara Werkudara. Lah iya. Pustaka Jamus Lima Sada diboyong Sinuwun Ndarawati. Heeh. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. Mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu. Dikumpulke ayo tuku petri. Heeh. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak. Ditumpake kereta Jawa. Kok karo bapak kok sia-sia men to? Aku pancen ndek cita-cita ya, Tru. Lho. Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. Duakure kaya ngono. Aku wis pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio. Tapi ya orang geleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngomong apa siap. Heeh. Takon joget we manut kok. Bola apa karo duit ya, Tru. Ah iya. Wong waras kowe karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. Ah iya wis ben nengki wae ora. Iki awak dhewe ndang bali ning Karang Kadempel matur kersane bapak. Aku percaya kok nek bapak midanget atur awake dhewe Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kowe rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit, Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus. Mantane terus pendonong. Terus anu wong komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit. Nek mati terus disetrum dadane. Jejuk. Nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Tru. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak iki tumindake apik kok lara ayo. Monggo wong tumindake apik iki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti wis ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak iki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iku urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora. Wis yo mulih wae. Matur kok ndak malah geger nek Negara Ngamarta aku rasa nek gara-gara putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandra Ndara Werkudara terutama
matur nusane bapak mbok kanane bapak engko mari apa mati Mas ala dhisik rolin Mas Tlaga Adi ah iya wah cilaka iki gong wah wis Ndara Antasena Nun sewu le mlajar buanter banget kok ngoyak kula napa aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong terus aku melayu sak banter-bantere wigatine nyekel kowe Ndra kowe nang Amarta gawe kisru nyok tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati bangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nentokke lakon kok piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek ngono kuwi nyemelangi lho mun sampun Den sampean rawuh mriki dinuta Sirul Mandura ora dinuta Kang Rama ora modar ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono migatno kono migatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi rewe ayo wedi tuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon modar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja nyok tampan ana Pedro Gong cangkem iki sing apik kene iki adu arep ki tratapan ya ora aku sing namburi kowe tratapan kok apa meneh kowe terus Nun kowe tak kandhani nggih kowe disalahi karo bapak salahi karo Siwa Mandura terus doakon karo anak-anake liyane aku anake bapak Ndara Karkoco Ndartarja heeh dokon nyekel kowe modar kowe karo Bagong modar kowe kula melu to melu waduh wis ngringkel nengsel Gong diterimake arep ngopo wis ayo Gek nganggo jas nganggo pejis kaya nek kecekel korupsi ya lho Gong wis janji cilaka iki wis aku padahal wis kapok wis ora kapok tetep kecekel ngene iki Ndara Antasena iki rasa dadak lho tangane wis mlebu sak njupuk kecrek mbok minta maaf Tru nyuwun ngapunten Kang Raka goleki kula wong loro iya aku sampean mboten goleki aku iki wong iso mikir kok Tru aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca Kakang Antarja aku iki wong duwe jati diri arep ora duwe tata krama ora duwe unggah-ungguh ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon tau tak atik sing bener sing endi sing salah sing endi mula sing bener tak labuhi sing salah mesti bakal tak sirnake top ngonten iku apik ngene lho nom-noman Ngamarta ki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho dasare SDM-e tinggi piyayine ora tau macem-macem apa anane arep ora iso basa ora iso tata krama ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane nggih to iya terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta nek kowe ora gelem kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta nek kowe ora gelem kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca Kakang Antarja waduh piye Gong ya wis pasrah arep piye masa dhewe wani Ndara Karkoco Ndartarja terus sampean mrene ngopo ngabari ngono kuwi terus lepas tangan apa kowe dasare ra ditata krama ra diunggah-ungguh mung sak kepenake dhewe lho kowe iki bareng areng kok elek-elek aku gampang malik wonge men wis sak karepku lho ha iya ning kowe tak bilani aja kuwatir carane menengo wong loro ngene nggih kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora sembrono ora tenane lho aku tenanan men do bingung men do kapok aku pengen ndake apik kae kok
Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke anu Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Kalian naskah. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Rasa kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke, oke. Gleleng iki, gleleng dengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Darantasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga. Terus sing asli teka. Sopo iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine hidak cangkemmu cerot. Wah, ya. Wah, ya. Das gedene semene uteke men cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gowa gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Aman. Sangleleng ya wajane. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis yo ngono wae yo. Nggih. Iya to ya? Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye wis tak. Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku-sluku batak. Bathok. Ada kalian dulu. Wis. Nah, apa Mas. Wis yo tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko Wah, rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Oh iya ning. Wis tak suwun ngersani sing gawe jagat. Muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. titiprane manganak hanung paricata balunge mbak lamun mambeng leru mbak ing samudra angra oh mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana ical wujuding Ora Petruk kantong bolong semawuri ora Bagong wenteh nata mandra tuwin Raden Haryawerku Ora gayeng. gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to Ngilu sik. weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti Wah, kurang gede. pripun Kurang gede. kurang gede pripun Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. ngono jeblok Ora. kok rajek anu pentile bosok Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Onto sinduk. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sinduk. Ya. aku aturke bekti atur ya Pak Tak gegem. Bahasaku tampan. bahasa apa Bahasa daerah. apik Pak Di. jagat Siu. ojo lali aku gampang lari Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. wah kok kedhuwuren
Pakde Baladewa rada mundur. Mantel. Jenanangan Lho, warku dorong apa? widak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles buku iku nek Kakang Garwaca Kakang Antarjaya tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Mulai do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Nek arep tak cekel sing ngakon sapa? Ngono kono muni, "Kowe ora ngawung iki wamu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadoan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu pur. Werkudara. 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 Oh. Iki kok kaya ora banging. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gathuk. Piye? Gathuk. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok tutupon. Tutupo. Dong aturaken bekti kula Kunjawa Gatotkaca takon lho. Pengestune wakmu Mandura tampanono. kula menika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula kunjuk. Jah bagus. Gatotkaca. Takonto. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Darane gagal. Dene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wakmu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kusik, kowe aja ngawu gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet polokan Petruk Bagong ki lho. I Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe ki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe ngapa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong ki nalai ya coba to. I kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papan. Lho, edan menggani papan. Inggih. Monggo wonge 5. Inggih. Lah kok men dadi papan? Ingkang paman Sedewa Kesah ajri prawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian. Iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trima kene lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot wonten dawuh Rama Kyai kaya aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora, kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku, kuwi ponokawanku, kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki mergo pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gede iki kowe ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Wah, ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gede cilik. Hah? Aja gede cilik. Aku alami kok ya. Gede cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gede sok cilik. Padha karo manane gede sok cilik. Ora edan. Niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Pisan ben ora ngerti
iki lho. Wah, aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendro. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Ya. Gedhe lho. Oh, Truk. Grup yo andrek. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Ayo. Nek ndoro tol wedi, wong Mandura, ya kono tak tombo. Pengestuku tampano. Lho punika jimat paripin ayo ning kasantosan. Rama Kyai kula ngaturaken bekti. Rama Kyai. Yo. Pontorjo tak tombo. Pengestune bapakmu tampanono. Lho punika jimat paripin ayo ning kasantosan. Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek kowe arep ndi? Madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau ning kene ora weruh Ribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakku ya ora kongkonan. Ya to, lho. Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya sadar. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadimani. Nyatane aku ora dawuh apa-apa, Antarja. lah kalau aku kaya ngene lakon.